Untuk konfirmasi atau info selengkapnya, hubungi 0813 2969 5359. Bersihkanlah diri dari riba dan gapailah ridhonya. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah, amma ba'd. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang mugi tansah kalian pengaosan basa Jawi ingkang kita tindakaken sareng-sareng kalian Bin Abbas TV, ugi Niaga TV, wonten saben dinten Senin ngantos Kamis, wonten tabuh 6:30 ngantos jam 7 kirang gangsal menit insyaallah taala. Para bapak, para ibu ingkang mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Saestu bilih kita gesang wonten alam donya wonten wekdal ingkang tansah lumampah. Srengenge tansah mubeng mboten mandeg sehingga siang gantos dalu gantos siang menawi tiyang mboten ginakaken wekdal sak sae-saenipun kesempatan badhe ical. Semenika tiang-tiang ingkang berakal, tiang-tiang ingkang cerdas, menika tiang-tiang ingkang tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala, tiang-tiang ingkang tansah emut dumateng Allah Subhanahu wa taala, tansah nyebut dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten keadaan menapa kemawon. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh nerangaken ing antasipun sifat ulul albab, inggih menika tiang-tiang ingkang berakal, tiang-tiang ingkang cerdas. Wonten ing akhir surat Ali Imran, inggih menika wonten ayat 790 ugi 790. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Allah Ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi, sak temene ana ing penciptaan langit-langit lan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, ganti gumantine wengi lan awan, la ayatin liulil albab, iku mau ana tanda-tanda kekuasaaning Allah tumrap wong-wong kang berakal. Wonten ayat menika Allah Subhanahu wa taala memuji dumateng ulul albab. Allah Subhanahu wa taala memuji dumateng tiang-tiang berakal. Inggih menika tiang-tiang ingkang saged mendhet hikmah
wontenipun penciptaan langit lan bumi, wontenipun ganti gumantiripun siang lan ratri ingkang menika menawi dipun gatosaken saestu wonten tondo-tondo kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Penciptaan langit dan bumi nedahaken Al-Khaliq, sang pencipta ingkang maha kuwas, ingkang maha berilmu, ingkang maha ngatur samudayanipun. Kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sempurna, ingkang wekdal tansah lumampah, ingkang kathah hikmah-hikmah meniti yang kersa ngatosaken wonten pagesangan menika. Pilih menika sedaya minangka tanda-tanda kekuasaanipun Allah kangenipun tiyang-tiyang ingkang berakal. Lajeng Allah nyebataken sinten to tiyang-tiyang berakal. Wonten ayat salajengipun Allah ngendikaken alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yaiku mau wong-wong kang padha zikir marang Allah nalikane ngadeg, nalikane lungguh, lan nalikane teturon. Tiang-tiang berakal tansah zikir dumateng Allah taala wonten sedaya keadaan. Zikir emut dumateng Allah, zikir nyebut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Zikir saged kanthi lisan, zikir saged kanthi manah. Ana ing zikir ingkang sampurna kanthi lisan lan kanthi manah. Maos kalamullah dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Semanuki zikir ingkang sae kanthi nyebut kalimat-kalimat thayyibat. Kados ingkang dipun dawuhaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngendikaken afdhalul kalam ba'da kitabillahi arba. La yadhurruka bi ayyi syai'in bada'ta. Ucapan kang paling utama saos ing kitabullah taala ana papat lan ora masalah kalimat endi wae kang mbok wiwiti mbok ucapake. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Menika ing antasipun bentuk-bentuk zikir kanthi ucapan-ucapan. Semanuki klebet zikir injih menika wonten manah kita tansah hemut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Klebet zikir injih menika tiyang kalau mau belajar agami Islam. Ingkang wonten mriku dipun sebut naminipun Allah, dipun sebut sifatipun Allah, dipun sebut hukumipun Allah, dipun sebataken menika perkawis bumi ingkang lumampah kanthi tertib, ingkang lumampah kanthi sempurna, ingkang lumampah kanthi boten wonten cacat lan kekurangan, boten wonten tabrakan-tabrakan antosipun benda-benda langit
ingkang monggo sedaya lumampah wonten orbitipun, wonten garis edaripun srengenge, rembulan, lintang-lintang ingkang lumampah kanthi teratur, kanthi teliti, sehingga para sarjana, para ahli, para ilmuwan saged ngitung kira-kira kapan bakal kedadean grahana srengenge, kapan kira-kira bakal kedadean grahana rembulan. Menika amargi dipun atur dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ciptakaken dening Allah taala kanthi sempurna, sehingga menika saestu mujudaken tanda-tanda kekuasaanipun Allah, tanda-tanda ilmunipun Allah, tanda-tanda keesaanipun Allah wonten ngatur sedaya alam menika. Sehingga ulul albab kula lajeng matur dumateng Allah taala, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Duh Allah pangeran kita, saestu paduka mboten nyiptakaken sedaya ingkang wonten kala wau kanthi batil, kanthi sia-sia, kanthi mboten wonten tujuan. Panjenengan mboten nyiptakaken kados mengaten jalan paduka maha hikmah. Subhanaka, maha suci paduka do Allah ingkang nyiptakaken saya perkawis tentu wonten tujuan, tentu wonten maksud ingkang agung. Faqina adzabannar, mugi paduka njagi kita sedaya saking siksa neraka. Menika sifat ulul albab, sifat ingkang agung ingkang dipun puji dening Allah Subhanahu wa taala. Asmenika ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngemutaken dumateng para sahabat-sahabatipun, sebados tiang-tiang kalau tansah berusaha berzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten majelis-majelisipun, jalaran saben kita mesti hanggadai majelis, saben kita mesti nggadai rencang-rencang ingkang kita sok lelenggahan, sesarengan ngrembak perkara sing merembak. Nabi langsung mengumumkan supados nalikanipun tiang-tiang kumpul wonten saedipun majelis, lenggah wonten saedipun majelis, supados mboten kesupen tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis ingkang sahih ingkang diriwayataken dening Imam Abu Dawud wonten kitab Sunanipun, ingkang dipun sahihaken dening Imam Al-Albani rahimahullahu taala. Diriwayataken an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, saking sahabat Abu Hurairah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baring dawuh, ma min qaumin yakumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu an misli jifati khimarin wa kana lahum hasratan. Ma min qaumin, ora ana sekelompok wong, yakumuna min majlisin, kang padha ngadeg saka sawijining majlis, la yadhkuruna Allah fihi, kang wong-wong kuwi mau ora padha zikir marang Allah, ora padha eling marang Allah, ora padha nyebut marang Allah, illa qamun misli jifati khimarin, kejaba wong-wong kuwi padha ngadeg saka kaya dene bathanging khimar, wa kana lahum hasrah, lan majlis iku mau bakal dadi penyesalan ana ing dina kiamat. Wonten hadis menika Nabi SAW ngimutaken bilih menalikanipun tiang-tiang lelenggahan wonten sajipun majlis ana ing boten dipun isi kanthi zikrullah, boten wonten lisan ingkang memuji dumateng Allah, emut dumateng Allah, zikir dumateng Allah, boten wonten dipun sebat selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saestu tiyang kalau wau nilaraken majlis kalau wau kados dene nilaraken
batangipun khimar. Ijo nilarakan perkara sing sangat awon. Nilarakan tumindak ingkang sangat awon. Lan majlis kalau wau badhe dados penyesalan binjing wonten kiamat. Tiang-tiang kalau badhe merugi, tiang-tiang kalau badhe menyesal, tiang-tiang kalau badhe gelo. Kene kok lungguh ning majlis kuwi mau. Majlis kang ora ana zikire. Majlis kang ora eling marang Allah Subhanahu wa taala. Ais menika para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo saestu kita pilih majlis-majlis ingkang sae. Kita pilih majlis-majlis ingkang dipun isi kanthi zikrullah. Kita pilih majlis-majlis ingkang badhe nyelametaken kita. Kita tebihi majlis-majlis ingkang badhe ndadosaken penyesalan, kegelan, getun-gedung misuk ana dina kiamat. Samantuki wonten hadis ingkang sanes ugi riwayat Imam Abu Dawud ingkang dipun sahihaken dening Imam Al-Albani rahimahullahu taala. Dipun riwayataken an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah utusanipun Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu qala pilih pun ngendikaaken man qa'ada maq'adan sapa wae kang lungguh ing sawijining papan palungguhan lam yadhkur ismallaha fihi kang dheweke ora nyebut Allah taala ning palungguhan iku mau kanat alaihi minallahi tirah kang kaya mangono kuwi mau bakal ndadekake penyesalan saka ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Ije menika tiyang kalau badhe menyesal nalipun ngadhep dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi dipun paring wekdal boten dipun ginakaken sak sae-saenipun. Wa man iltaja'a malja'an sapa wae kang dhewe iku mau teturon ana ing papan teturon la yadhkurullaha fihi kang dhewe ora nyebut Allah taala ora eling marang Allah taala kanat alaihi minallahi tirah kang kaya mangkono kuwi bakal ndadekake kegelan penyesalan sing ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Es menika ingkang dipun tuntunaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikipun kita bermajlis supados kita ngadah-hadahkeun istighfar, ngadah-hadahkeun tobat dumateng Allah taala. Nabi sallallahu asring istighfar dumateng Allah dan majlis. Panjenenganipun ngucapaken astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ya, kula nyuwun pangapunten dumateng Allah. Kula tobat dumateng Allah taala. Ya, doa Allah kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Kula tobat dumateng panjenengan. Saestu paduka zat ingkang maha nampi tobat, ingkang maha paring pangapunten. Asing dipun wasat saten Allah. Semanten nalikanipun kita nyebat asmanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi kita mireng asmanipun dipun sebat supados kairingan kanthi zikir inggih menika selawat kanthi ucapan sallallahu alaihi wasallam utawi alaihi salatu wassalam ingkang artosipun mugi-mugi selawat, mugi-mugi pujian, mugi-mugi keselamatan kawilujengan katujuaken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika dipun isi kanthi zikir, dipun isi kanthi emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mboten badhe dados penyesalan benjing dinten kiamat. Amargi tiyang kalau mangke ugi badhe dipun tangleti kangge menapa wekdalipun dipun ginakaken. Menapa dipun isi kangge ketaatan.
Mula dipun isi kan kemaksiatan, mangke dipun tangleti wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi langsung menyebutkan wonten hadis Imam At-Tirmidzi, pilih tiang mangke wonten kiamat bari dipun tangleti kanthi pinten-pinten pitakenan dening Allah Subhanahu wa taala. Ma yazulu qadama 'abdin yaumil qiyamah hatta yus'ala an hamsin. Sawijining sikil hamba ora bakal pindah saking saning Allah Subhanahu wa taala nganti bakal ditakani dening Allah taala ngenani limang perkara. An sababihi fima ablah, bakal ditakoni ngenani masa mudane kanggo apa digunakake. Wa an umrihi fima afnah, bakal ditakoni ngenani umure kanggo apa dindakake. Wa an malihi, lan bakal ditakoni ngenani bandani min aina iktasabahu, saka ngendi bondo kuwi mung digoleki dihasilake, wa ila aina anfaqahu, lan ora ngendi bondo kuwi mung ditanjakne, wa an ilmihi fima amila fi, lan bakal ditakoni ngenani ilmune apa kang Gusti amalake. Sehingga dipun tangleti ngenani umuripun menapa dipun ginakaken. Asmenika monggo wonten ing majelis-majelis, wonten sedaya keadaan kita usahaken sebatas kita tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi lisan kita, kanthi manah kita. Nyebut kanthi zikir-zikir ingkang dipun tuntunaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ucapan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, utawi kita maca Al-Qur'an menika ucapan-ucapan ingkang sae, ucapan-ucapan ingkang agung. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Saking ayat, saking hadis-hadis ingkang kalau kita aturaken, kita saged mendhet pinten-pinten piwucal, pinten-pinten pelajaran, pinten-pinten pitedah ingkang tasipun sepindah inggih menika supados tiyang kala wau tansah usaha kados pundi zikir dumateng Allah wonten sedaya keadaan. Amargi kanthi mekaten badhe saged nambahi ganjaran kesainan wonten buku catatan amal. Kalih menika bilih tiang-tiang ingkang berakal, ulul albab, menika tiang-tiang ingkang tansah imut dumateng Allah wonten sedaya keadaan. Ulul albab, tiang-tiang yang cerdas, tiang-tiang berakal, tiang-tiang ingkang pinter, menika tiang-tiang ingkang tansah imut dumateng Allah wonten sedaya keadaan. Saestu menika tiyang tansah imut dumateng Allah meskipun tansah taat dumateng Allah, tansah tepi saking maksiat dumateng Allah. Senajan piyambakan rumaos dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala sehingga mboten badhe nindakaken cidra, mboten badhe nindakaken khianat, mboten badhe nindakaken korupsi, senajan mboten dipun awasi dening manungsa. Ketiga, inggih menika supados kita ngisi majelis kita kanthi zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mboten dipun isi kanthi perkawis ingkang sia-sia, kanthi omong kosong ingkang mboten wonten faedahipun. Ana dipun isi kanthi zikrullah. Lajeng sekawan majelis-majelis ingkang tebih saking zikrullah. Kita pilih majelis ilmu, kita pilih majelis nalikanipun tiyang inggih menika kemal salat jamaah, utawi nalikanipun tiyang kalau wau inggih menika menghadiri jenazah, lan sanes-sanesipun majelis-majelis kesainan, lan dipun isi kanthi zikir, dipun isi kanthi ucapan kesainan. Tentu mboten zikir kanthi bengok-bengok, tentu mboten zikir kanthi berjamaah ingkang menika malah badhe
injih menika ganggu dumateng yang sanes. Ana yang zikir ingkang dipun tuntunaken. Lajeng ingkang gangsal injih menika pilih tiang-tiang ingkang boten ginakaken majelisipun kangge zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala mangke badhe ndadosaken penyesalan. Tiang badhe gelo, tiang badhe rugi nalikanipun wekdal lumampah. Nalikipun siang kantos dalu kantos siang ananging boten tambah kesaenan. Sehingga sampun ngantos kita dados tiang kang rugi ingkang mongko dipun paringi modal ingkang ageng sanget injih menika wekdal kangge ibadah ananging boten dipun ginakaken sak sae-saenipun. Kanipun para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala, mugi sekedhik ingkang kita aturaken ayat Al-Qur'an, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kala saestu nggigah manah kita, nambah semangat kita, usaha kita tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala, sae kanthi lisan, kanthi manah, lan ingkang sempurna kanthi lisan kan kanthi manah kita. Kanthi dipun isi maos Al-Qur'an utawi kalimat-kalimat thayyibat, kalimat-kalimat ingkang sempurna ingkang dipun ajaraken dening Allah lan Rasulipun. Menika yang kita aturaken mugi-mugi manfaati dumateng kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.